kemati Pak. Eh. Hmm. Temo ya anggone-anggone kaya gune, koyo... gune sing anu kaya sing anggone-anggone cakep. Tapi tiyang Pak. Ya wong ya tak idunge zaman sing, sing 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 mati sing temake pisanan ruwai ju, juri jini. Juri. Intayus. Hmm. Intayus. Yo, intayus. terusan nggone terusan sagrip. Sagrip. Ya, Kiai Sagrip mati, Pak. Mati kabeh. Kabe. Tapi kabe. mboten nenten tiyang luar, saki Orang. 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 Semen, cikani, sing luar saking mriki. Ora ono. Saman tak citani sing temu, sing dibalik temu dibalekno Pak. Memet. Memet iki slamet tuh bos burini, aman, sak nggurine kantor pos. Sing duwi, duwi. kantor pos Renggel. iki kantor pos iki kulone oh, oh, Telkom iki kuwi ki temuke set peliko. ya. Setrika tapi goten putih. Mas, tapi setrika mas, mas tapi benduke setriko. Mas tapi benduke setrika. Kuwi. Gane Pak larangi, Pak. Ngene, sampean tak disani ya. Angger diquit no omahe jek no omah kuwi ki putune. Anaknya, anaknya deh, anaknya kwe ditetek-tetek wong gedudur gini, wong tapi sengroh, tapi hmm. meh itu dibalik noh. Anaknya kekapa ditetek, kekapa jam ni, setrika kwe dibalik noh, wong tekong guli, wong jeninga sujak kwe. Sama-sama hmm. nasi-tani. Dibalik no. plek, meh meh jeninga selamat, susi noh bleng, kwe dijukuk pak. Djukuk pak? Djukuk, bareng dijukuk. tinggahno nang gone Kiai Bumas kono nang Gresik. Ses, Pak. Eno kono limang wulan, Pak. Enem eh, wulan. Enem hmm. wulan ya. Nggih. Nang ngene Kiai kuwi enem wulan terus digowo muleh didol, dituku pengusaha tuban kene. Petunggang etane patung kono, Pak. Etane patung. Ha, nah, etane patung kuwi patung kuda tuban iki to. Heem, kuwi etane patung kuda tuban bareng Nggono kuwi didol jamane Rolah juta, Pak. Kuwi wong ngene iki 12 juta, well. tanah sak omae lore amanah iki Pak. Lore amanah, lore amanah kuwi ana masjid. Nah, lore masjid kuwi oleh kuwi lho ya. Nggih. Tanah, tanah sak tanah, tanah sak omae. Tanah kuwi regane 6 juta sak omae. Sak omae. Ya mau Bareng ngono kok iso murah bae. Wis nonggoni pengusaha kuwi emas kuwi di, langsung ditaro wong surabaya satu serong puluh juta satu dadi puluh juta, puluh juta. E, 6 juta 6 juta mani, dituku rolas juta, maka nenek tuku rolas juta rolas e, juta dituku koni sujak kwi, diidol payu rolas juta bareng nonggoni wong tuban payu satu serong rolas juta dadi satu kuwi puluh kwi sama jani, bareng sing sujak kuwi Padha ngono mek watu no kene iki no loro omae iki no jurangan loro omae lo, nginggurine omae sir sing sampe yeah. pro kuwi ana pekan watu lho Pak. Yeah. Nah watu ketak bundum iki kok ana kulane weling. Wong weling yeah. meng dipateni ngene. Kula hmm. weling sak jempolan sikil dipateni. Gering ora ana sak minggu mati Pak. Gering. Gering langsung, langsung. wonge ganyeben kaku mati. Nah. Hmm. Ya, nah, si kuyong, ya, Berarti ula welenge kuwi. Sing terakhir, sing terakhir kuwi sing tak hmm. mati. Sing kok nek sing kaya juri kuwi ceblok Pak. Wadus ki gampang ngono kuwi ora gelem. Ora gelem manung Mbak, Mbak kok bingung, Pak. Bareng digurak, diantem, nyemplung. Kok kok kebreset dhek, waduse ora apa-apa. Dhek ketempung mengisor. yajur mati to, Pak. Geong. kontale jebras ilang mbono diparake mm. okay. kok. Ngono. Nang terusne sing sagrep sing sagrep ku ya ora Pak. Nek dirongsen aja negara wong ora piye wong gemane yosehat, sehat koyo aku iki yo ora tau lara, kali ora tau dhuwur kono. kok jere jantunge bocor, digawana jenegara, no Asia kono. di, Kurang darah ku, hijab darah ku, sampai ente 11 kantong mati. 11 kantong lebih mati. mati? Mati, wong. Terus sak kantong ikun agak salah telung atau sewu, pak? Iya. Sak kantong. Kuy anaknya dadi pengusaha Galvalume, Nusrubu, yuk, wong. Hmm. Kuy melacung bambangnya Bareng unu, terusan se... Sengguri Dewi, kuy sejak wui. Papat-papat hmm. intayus kuy, yuk. Mati pak Joko, pucah. Kuy nemu anggun-angguni peniti kene ula kaya ula naga ngono Pak no, sing no kene kuwi ngono sing ngono peniti tapi mau bentuk jengol cakepan ngene Oh nggih cakepan kuning cakepan kaya sing ratu ngono kene yeah. cakepan kene cakepan kolok yo hmm. no, enek nang no, no, isor alah nang isor kono ki saupek ngono Pak ngarepe guwa kuwi lha iki yo ngarepe, ngarepe, hmm. ngarepe ana jeblangan Terus ana banyu nih, anggir uang roh-roh no roh, pak. Mati yang hmm. nemu ini. Guri naku Cuma nguring-nguring kaya ki... Buri jarang ya, segaknya. Penemuan-penemuan. Dari gerumbul, pak. Dari gerumbul lu rata-rata di sebuah uang, rata-rata di sebuah oh. uang. Sa'ngi sore kuna anak PKI bering, lho, pak. Rian kaya? Iya. Gua'an gua PKI kaya lho, pak. Gampang kaya itu abang lo, sing diseng mojok ngidul, lho. Hmm. bukaan PKI ya. Hmm. Kita sebut gua PKI ya, PKI. gua Damen PKI. Oh, nu pancen ini yang kafe nu nu ini yeah. nasi bir. Kafe di sini rotor-rotor rian gih. Buatan sejarah-sejarah ya. Sejarah yeah, ya. Gih. Cuma enak sangeri, enak sangboten kan, oh, uh, boten. Pancen ini yang lakone donyo, iki lakone dhuwe iki. Iki niki wong tapa deras gawe komibit kana lho Pak. Dheweke gawe kana dhewe lanjar maibit Sampai tuban Daripada pancene wali kan. Iki tuban kan terkenal bumi wali. Hmm. Wis Tapi nek Tuban Sempaling terkenal bumi waline teng kecamatan apa Pak? Sing terkenal Ten terkenal iku nggih Grika loh. kecamatan Ketongge, Kecamatan Luban Kriko. Sampai nggo niku. Pokoke kecamatanane Kecamatan Luban Kriko. Oh kotane berarti. Kotane Kotane riko enten. Dadi kawasan Bonang Nah, niku lho sak etane niku lho. Pokoke sak etane. Sampai ndok. Alon-alon ngetan berarti, Pak eh, Sampai kok palang. Nggih, eh, niku. Ayo bukan Asmarakondi nah, kan. Niku. Nah, tapi nek nah, Asmarakondi kan derek palang, Pak nggih.